Oke, okay, wah gentle oh, banget. Sugit. Bang sapa iki? Ono wakile, Agung Juanda. Kenalan dhisik, kenalan dhisik. So nek rambut ku gondrong ya modele ngene. Sapa Mas? Tahe, huh? Tahe jenenge Tahe. Tahe sik terus-terus dalan iku. Ya Tahe. Tahe nake cah iku lho Mas. Monggo. Ada Dewa Trisno. Kasih duet sama Sari semesta buat Anda. Gimana ngobrol ya? Oh,